musim tandur. Oke, masuk mana kae kene kae musim tandur kabeh tandur. Nandur ngene Om to. Ki kau guri delok bokong isih. Selamat pagi dunia. Guru-guru ikan lele. Ki Mas Yanto we. Kang ngarep iki Mbak Jayem. Iso po. Segar. Bar itu sarapan ya. Iya. Nyaman sarapannya teko. Jadi pas lesu gitu. Sarapannya jadi wis teko. Yanto iki paling wis kok. Isin. Kapan bungkus jare gak dibungkusno. Lah pasti kira duwe yo. Ayo. Sedep ta. Apa kalau yang di rumah Yang di rumah. Sarapan sing tandur sarapan arep danggon ning anding cemoro kae. Oke, bature ning kono kae sitoke. Oke, aku mau pulang dulu. Ini sudah pindah di sawahku. Tuh, sudah pindah. Aku mau pulang. Aku mau ngurus apa tuh kerjaan yang di rumah. Tuh, dadah. Jangan lupa komen ya dan like. Terima kasih.